Para pamirsa salah tunggaleng koleksi Museum Wayang Beber Sekartaji ing Sumber Mulyo Bambang Lipuro Bantul. Inggih menika wayang beber Pancasila. Riget menika para pamirsa dipun pendhet saking lakon Kakawin Sutasoma ingkang dados pondasi utami kangge nyebarakan visi misi binaka Tunggal Ika. Wayang beber Pancasila sak menika ugi dados rono pasinaonan kangge para kawula muda lan lare-lare. yang babakan nilai-nilai butir Pancasila sehoni kelakan raos nasionalisme. Dalam siwa terdapat sang yang adik. Mapan ing padukuan Kanutan Sumber Mulyo Bambang Lipuro Bantul, Museum Wayang Beber Sekartaji nderek ngregengaken wisata ing Lalatan kalurahan Sumber Mulyo. Kepala Museum Wayang Beber Sekartaji, Indra Suro inggeno mratelaken, Pilih wayang beber Pancasila tados Roypun museum ingkang nyariyosaken lakon kesang Sang Sutasoma utawi ingkang kasebat Pangeran Rembulan tados pondasi utami Kanggeh nyebaraken visi misi Bineka Tunggal Ika. Wayang Beber Pancasila menikoti pun cipto tining Indra Suroi Ngeno, Rikolo Tahun Kalehwuti Golikurga ka Bengker, Kanggih Jawab Tantangan Jaman. Wayang Beber Pancasila karepto saking nilai-nilai luhur kakawin Sutasoma suma, engkang sak menikodat dos Masterpiece koleksi museum Wayang Beber Sekarta Haji. Wayang Beber Pancasila wakitat dos rono pasinaun dumateng warga masyarakat, utaminipun kadang wiranem utawi lari-lari, tumrap isen-isenanipun butir Pancasila. wayang beber Pancasila meniko sagetonginga sagetonggika semangat masyarakat bedah lan babar jati dirining Nuswantoro wayang itu sendiri kan ada janturannya Hong Wilahing, hung Wilahing, satu budo murci tengkawi kawi nekang wes mampu kau sak jeringin jagat kumelat. Sebelum jagat itu ada manusia, digelar untuk manusia ada apa? Lah ini kan ada makhluk makhluk sebelum kita. Ini fosil-fosil berusia jutaan tahun. Nah di ruang ini kan di ruang serat setelah fosil hewan tumbuhan ada fosil manusia purba kebetulan terus ada temuan hidup Buddha dari abad ke-8 temuan-temuan emas prasasti-prasasti nah di sini ada era Islam ada lontar ada Bahkan Al-Quran kuno kita ada tiga yang berusia 300 tahun. Lontar kakawin Suta Suma, lan wayang beber Pancasila sesarangan Dados Rono Pasinaon ing museum wayang beber Sekartaji kangging giga semangat nasionalisme lan raus tresno dumateng bongso soh tresno budoyo bongso piyambak. Wayang beber kasebat warisan budoyo bongso ingkang longko awujud lembaran gambar sosok tokoh-tokoh pewayangan ingkang nyaryosaken setunggaling lakon ingkang tipun beberaken dening kidalang. wayang beberu kita dos tunggaling tontonan lan tuntunan ingkang gadhahi kasainan tumrapipun tiang kesang mekaten margolaras caos palapuran saking bantul